Ger Guruncana. Nggih, wonten dawuh Kyai Patih. Welingku nalika semana ora lali to kowe. Gon muyasa bali gala-gala sing kanggo palermaning para Pandhawa. Nggih. Sedaya sampun kula sampun samapta lan sampun rampit. Ya bagus. Sedaya piranti sampun kula damel ingkang gampil kobong. Bagus. Kowe pancen undagi sing peng-pengan tur pinter. Wis aja semelang. Aja semelang nek bali kobong Pandhawa kelakon mati, kowe sak anak bojomu tak paringi bebungah iso tok nggo urip mukti wibawa. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Kyai Patih. Ya wis Guruncana. Mung kari nunggu dawuh saka aku nangguh wanci sing prayoga golek lenaning para Pandhawa. Nggih ngestuaken dawuh. Kesupen lho. Niki panjenengan le nanggapi etok-etok sing sae. Sing penting golek lenaning para Pandhawa. Nggih, Paman. Bibi Kunti. Atur nuwun awit rawuhipun monggo lajeng kula aturi ngrahapi sedaya dhaharan unjukan. Gurupati karepmu kepiye? Dene nganti kaya ngene nggon mulika to pasukan. Kula ngrumaosi bilih kamukten negari ngastana menika sanes gadahan kula. Nanging sedaya menika ingkang mengku adi-adi kula para Pandhawa. Dados sampun samestinipun
menawi kadang-kadang kula Pandhawa tumun ngraosaken kanikmatan kados para kadang Kurawa. Wah. Ning yo kebangetan le Muyugata. Ana panganan kok nganti kaya gunung kaya ngono kuwi. Wah, kabeh tok suguhke. Nuwun sewu nggih. Mbok inggih to sampun anggenipun rembagan. Samenika monggo. Monggo. Raden Wijakangka, Raden Bratasena, Raden Permadi monggo. Wah. Permadi barep nadyan iki disuguh panganan sing manggung-kendung kaya mangkene. Nanging aja nganti padha lena ing kaprayitnan. Awit rasaku kok ora kepenak. Sing padha aspada. Sampun to pun monggo sami dipun rahapi Kurawa kabeh wae. Yo, gek do mangan-mangan ngopi bareng. Udut bareng karo para Pandhawa monggo. Monggo sedaya kemawon dipun rahapi. Monggo, monggo Raden. Ger Kuruncana ayo gek ndang ditindake Ger Kuruncana. Sepi kaya ngene, cetha yen para Pandhawa wis padha turu kepati. Dasare aku ya wis antuk sasmita saka Kyai Pati Sengkuniya. Tak tindakne ngobong bali kala-kalake Pandhawa ya ing kene marganing patimu.
Sritinon ning wasewakan busana maneka warna Pak puspiteng udyana miang panjerah saroro ranggeng manik Narawata Obro-brabanyo kang sumirat kenyaring tejo loliwaran lireki lat sisiring dadit Wimbo kakandha mrek ingin katiuping samirana mandara sabaran mangambar bungas ngepeki jroning pasewakan tandya jagat mangestu ngara ayah Bathara Jagat. Suman. Durung suwe iki ingsun wis netepake ento putraning Sun Kurupati. Ingsun sengkake ngaluhur jumeneng Pangeran Adipati Anom. Mestine ora suwe maneh bakal nglintir ke Prabu Ningsun. Nanging bareng wis kelakon ingsun malah banjur getun geduwung. Suman. Duh sinuwun jimat sesembahan kula. Menapa daruranipun mekaten dene malah lajeng rumaos getun. Getun merga ingsun gegabah gusah-gusuh tanpa naliti luwih dhisik Pandhawa kuwi sejatine isih waluya apa ora. Inggih. Nanging kasunyatanipun para Pandhawa sampun sirna. Sing mbok nggo dasar yen Pandhawa wis padha sirna apa? Nuwun sewu Bapak Prabu. Nalika semanten dipun adani pahargyan suka parisuka wonten ing laladan
wana warata ingkang mapan ing Bali gala-gala. Para Pandhawa kaliyan Kakang Mbok Dewi Kunthi nedhengipun eca bojoan Andrawina boten ngertos sangkan paraning bilahi dumadakan bali kubar dening Dahana. Kula lan Kurawa saged uwal saking bebaya pangamuk ing ladu nanging para Pandhawa nalika semanten boten saged medal saking pangebunging Dahana. Satelasing uruping ladu ing mriku wonten kandha cacah 6. Lah pramila kanthi bukti menika kula saged mesthekaken yen to kandha cacah 6 menika cetha kunarepanipun para Pandhawa lan setunggaling wanita menika mesti kandhanipun Kakang Mbok Dewi Kunthi. Menika Kakang Prabu. Yo nanging bali gala-gala kuwi kira-kira kobong dhewe apa diobong? Gagewang Sulana sengkuni. Wah, nyemanggaken yen menika. Pripun Kakang Durna? Mbok ya sampeyan ki ngewangi kula to Kakang. Lole. Sing ditakoni iki sampeyan. Kok aku kon ngewangi? Ayo saleh iki Dondrawinan aku ra mbok undangi. Pun mriku dipenake. Matur napa wonten mawon? Piye sengkuni? Ora iso wangsulan to kowe? Suman saiki ketok blangmu. Ketok gedhoamu, kabehmu jebulmu ngaya-wara. Merga bali gala-gala kuwi sejatine wis mbok rantam luwih dhisik. Kowe kongkonan karo andhanmu sing jeneng Kuruncana. Bali gala-gala digawe supaya gampang kobong. Ya ora? Ya apa ora, Suman? Sing kudu dinalar kuwi umpama para Pandhawa wis padha sirna mestine layon sing ana kono ora mung cacah 6. Nanging kudune ana 10. Merga Pandhawa kuwi menyang endi wae ora tau pisah karo Semar saanake. Mula sak sireping kobaring geni sing keri ana kono sektine dudu kandhane Kunthi lan Pandhawa. Nanging kuwi yektine kandhane Waranda lan anak-anake sing uga cacah 5 saka traing Nisada. Nalika semana para Sudra sabubaring mangan larataning Pandhawa banjur padha turu kepati banjur balene kobong. Kobonging bali prayitna para Pandhawa bisa wal saka pangamuking geni. Dadi bisa dipestheke yen to Pandhawa lan Nyai Kunthi kalenggan iki isih sugeng. Pandhawa isih waluya wis kuwi Suman. Saiki ku arep wangsulan kepiye? Nanging nuwun sewu. Kakang Prabu kok saged prisa? Suman. Ya senadyan mripatku iki wuta, nanging ingsun uninga merga 7 dina kepungkur wa penembaning Talkanda rawuh ing Astina paring kabar babagan lakon kang sanyatane dumadi. Lan paring kabar yen Nyai Kunthi Pandhawa isih waluya. Mula Suman lan kowe Gendari. Rene nyatane Pandhawa isih diayomi dening Gusti Kang Maha Agung. Mula bakal ingsun jabel sabdaning sun Kurupati tak jabel. Ora sida tak jumenengake ratu ing Astina. Ya dina iki uga negara Ngastina bakal ingsun paringke marang para Pandhawa. Batu suwun. Ing menapa paduka ngendika ingkang kados mekaten? Paduka menika ngasta panguwasa tunggal negari Ngastina. Sampun samestinipun menawi paduka menika ngupaya dhateng kamulyanipun putra paduka para Kurawa. Gendari. Nadyan kena goleke kamulyaning anak nanging kudu diseblak pangestine supaya liwat dalan kang utama. Oh, Gendari. Aku mbiyen titip marang anak-anakku Kurawa marang adimu Suman kuwi supaya dituntun, dituduhake marang marganing kautaman lan dharma. Nanging malah dipengaruhi dijlomprongke. Dadine kaya ngono kuwi anak-anakmu.
ngrembyahaken cacah ngreptokaken jiwa. Mula bener Yai Prabu Pandhu kae duwe anak 5 mung setitik. Nggone kula entah ya Permati dadi bocah ya utama Gendari. Wis kene linggo meneh ning mburi kene. Nek ora tak timbali meneng. Nggih. Ge wis. Wis urung. Sampun. Gek mundura. Sampun batu-batu bangun sampun mriki. Ora weruh. Duh, Rama Prabu. Nuwun sewu, ingkang putra pun Kurupati sampun kelajeng dipun tetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Pramila sampun ngantos dipun jabel krana upami kula dados makuthaning Praja Ngastina. Mesinipun inggih kangge kamulyan lan kamuktenipun para Kurawa, Kurupati meneng. Iki lagi tak rembug kabeh mung supaya adil. Kurawa ya bisa mukti, Pandhawa ya bisa ngenyam kamukten. Nggih. Nggih ngesuhaken dawuh Rama Prabu. Adi Pendhita Durna. Rening sliramu ki sawijining pendhita adeng mana Ngastina uga pinangka dadi pujangga. Mula ingsun kudu kepiye? Lan piye iku partikelmu Adi Pendhita Durna? Lole. Sama lole, sama rantai, alas dadi warna dadi alas. Nuwun sewu Koko Prabu. Kepareng matur menawi lepat diagung pangsaminipun. Ya ora dadi ngopo, Bim? Sinuwun. Nyatanipun pawartos inggih sampun sumebar. Bila angger Kurupati sampun katetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Nanging kok malah lajeng dipun jabel menika. Mongko nista-nistaning Narendra menika menawi ngantos lincating janji. Sinuwun. Nadyan kados pundi paduka menika Narendra ingkang kedah anglenggahi sabda Pandhita Ratu. Dados umpami angger Kurupati mangke dipun kepihaken jumeneng nata ing Ngastina. Nuwun sewu, paduka kedah madosaken lintu kangge kamuktanipun para Pandhawa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka Nalendra mbek marosing sangka Trigumulung Katrigumulung mangrempahing wadya kurada kura reka kiri Kocap ing mangki dadak sakala gumarubuk ana samirana mangidit milir anggonda amrik wangi umiring praptaning Dyan Bratasena karya kaget kang samya mulat.
anjra ingkang puspita rum kasiliring samira nomrip sekar gadung ngas kadanyo maweh raras retnaning griya jagat dewa Bathara bareng tak granyang cetha yen iki putraku Bratasena kang mengkono Suman gagelekno mripatmu sing suwani iki sapa sing jaremu wis sirna inggih mboten klentu menika Angger Bratasena lha kene ucapmu kok ngaya-wara kula Bratasena kaya ngapa bungaipun wa dene sira swan katon seger awakmu sira padha basuki to Ngger wah Destarastra bapakku aku ngaturake bektiku basaku katur Destarastra bapakku sing pinangka gandine Pandhu bapakku wis Yer aja nyebut Yai Pandu sing wis murut kasidhan jati Sudarmamu dimen ayem ing alam langgeng yo Ngger yo sira ngaturake pangabekti banget ndak tampa akarya bombong penggalihipun wa pangestuku wae tumrap marang jeneng sira yo Ngger yo tak pundi dadi jimat wah kendari buku aku ngaturake bekti ya Ngger wis tak tampa pangestune wakmu aku wae nampanono yo tak pundi Durna bapakku sembahku katur lole ya tak tampa Ngger tak tampa akarya gumbiraning manah pangestuku gage tampanono ya Ngger yo tak pundi semono uga Urupati kakangku yo syukur di si Adi tinemu rahayu nah dalang kapok ora dibagekke to kowe salah kok. Pripun rasane Dipati? Pripun? Sampeyan dilewati pripun? Nggih mboten napa-napa. Biasa kok. Disengiti wae ya ora apa-apa. Santai kok aku kok. Kowe mono. Kowe mono. Bratasena. Sagdene wakmu wis uning mungguh apa to karyanira marak suwan ngersanipun kowe iki. Sira mesti bakal njabel negara Ngastina jumbuh kelawan perjanjian nalika semana. Yen to anak-anakku Pandhawa sing ngancik dewasa tumuli negara Ngastina kudu diparingake. Ndak pasrahke marang para Pandhawa nanging pun bapa kudu kepiye Ngger. Jernyatane ya amarga kabar sing tak tampa yen sira sasedulur wis padha sirna nuli kakangmu Kurupati wis kelakon ingsun sengkake dadi Pangeran Adipati Anup kang mestine ora suwe maneh bakal
kakepyak ki jumeneng Nalendra ing Astina. Oh, Bratasena destun temen. Dene aku tumindak gegabah tanpa nganggo naliti luwih dhisik. Satemah anak-anakku pendha malah saya wimbuh kasang saya. Apuranen pun waya ngger. Wah, Destarastra bapakku. Aja kleru ing anarga tekaku ana kene. Wah, yektine aku ora nedya nagih janji. Aku ya ora arep njabel baline negara Ngastina. Nanging tekaku mung bakal caos pangabekti lan ngatonaken kalamun Bratasena sak sedulur kalenggan iki isih urip. Wah, isih pinaringan rahayu wilujeng. Kuwi wae Destarastra bapakku jagat dewa Bathara. Nganti tekan semono lekas kautamanmu ya Ulup. Ora sah kakehan gunung sing tanpa guna ingkang wigati leganana penggali ewakmu. Lan aja nganti ana panyacat saka kiwa tengen. Tinarka lamun nggonku ngregem kamukten tinggalane Yai Pandhu iki kaya dene wong kang ngemut gula krasa legi banjur moh nglepeh. Babar pisan ora. Kang mengkono nggir. Iku ana kamukten kanggo sira sak sedulur wujute alas gung liwang-liwung. Wana mertani ya wana marta. Babaten kinarya Badrakutha Lunggawana. Lan kanggo mukti anak-anakku pendha ya ngger Bratasena. Manganjur lakuning angin gugur anggraning gunung. Orok bumi prakampita. Wayo tak sagui ning aku sagu mbabati alas. Ora aku arep milik kamukten aku sagu mergo aku ngenggoni jiwa kasatriyanku. Nadyan umpama alas wis kelakon tak babati dadi kutha lan negara. Wah, pangacapku aku mung bakal bangun lan goleki kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan pangan. Lan kang durung antuk papan dunung supaya padha nemoni mulya. Anakku ngger, yen kowe gelem tenan gage dudu ana taunen kaya banyu. Bab ragat Brana Picis kanggo ragat Yasa Negara kowe arep njaluk pirang dinar, pirang miliar. Ngger, wah aku ora arep njaluk probya. Ora njaluk probya kanggo ragat. Sing baku mung pangestumu wae tak suwun. Wah, muga kasembadan nggonku bakal goleki kamukten kanggo para kawula jagat dewa Bathara. Ya, anakku ngger Bratasena. Bocah kok kaya ngono bergase. Katone mono agal nanging jebul ngrawit bebudene. Ya ngger ya. Lungsen tak bebakali tak paringi pangestu muga lebda ing karya kalih sambika lado seka Gudha Rencana ya ngger Bratasena. Ya. Bratasena kok ngrawit temen bebudene. Guruwadi, mripatmu weruh, kupingmu krungu yen adimu Bratasena kesaguhane kaya mangkono. Wajib mbok tulat kuwi, ngerti? Inggih, Rama Prabu. Inggih piye?
nek inggih kudune ya tanggap. Gersanipun Kanjeng Rama, adimu Bratasena ditungkol lakune lan diawat-awati. Lan mulengku aja pisan-pisan kowe lan adi-adimu Kurawa kena pengaruhe makmu cilik Sengkuni. Mula dawuh ingsun marang sira kabeh, ubayane aja nganti mblenjani. Lari, lari. Ilah iku mundur sik.
angusap punangkuku Pancanaka ning setake sabuhe Gya Jumangkah ambabat Wanamarta andungkarsra ageng-ageng ngrusak gumbul Amukah Gawa angrebaken Mandira Geng gumuruh swaraning candraning ati bisa mbubrahke sisining wana.
nganjur lagune angin gugur anggrane kuno Kura-kura nita kakiri-kiri wah aku dadi ngumun jroning aku babat Wanamarda iki kayon-kayon padha rubuh kewan-kewan saisining wana uga padha mlayu merga wedi yen kembukan wit utawa ketiban watu. Wah, lako iki ana wujude munyuk. Gedene mung sak lengen malah mung klekaran bantalan watu. Wah, kethek. Yen pancen kowe bisa tata jalma lan duwe jeneng kowe sapa? Aduh, Raden. Keparanging dewa nadyan kula wujuding wanara. Nanging kula saged tata jalma dene nami kula pun Senggana. Kowe Senggana. Wah, aku Bratasena. Senggana, kowe kok malah klekaran ana kene. Monggo kewan-kewan padha mlayu, Raden. Mugi kawuningan nadyan wujud kula wanara nanging kula nggadahi cacat boten saged mlampah kula lumpuh, Raden. Wah, kowe lumpuh inggih. Pramila kula ikhlas menawi krubuhan kayon kowe ikhlas nanging aku sing kedusan. Wah, mergo aku sing babati alas iki tegese aku sing wis njalari. Mula aja nganti kedadean kowe saiki lunga wae saka papan kene. Aja nganti kasempyok duh Raden. Lajeng anggen kula badhe kisah kados pundi? Wong nyatanipun kula lumpuh kados ngaten menika. Yen pancen mengkono, saiki kowe bakal tak tulungi. Bakal tak uncalke nanging tak gawe bisa tiba papan kok nempuk. Pamriye aja nganti lara awakmu. Waduh, matur nuwun Raden. Syukur yen Raden kersa paring pitulungan dhateng kula yen monggo kula aturi muncalaken Raden. Yo. Raden, kowe aja pamer karo Bratasena. Wah, ing ngatasé munyuk sak lengen wae tak junjung. Aku ora kuat, mongko wit sak prangkul rong prangkul tak jebol nganggo tangan siji wae aku kuat. Wah, kowe aja pasang walat wae Raden. Kula menika namung munyuk alasan kok pasang walat. Wah, aja pamer. Apa rumangsane munyuk sing digdaya kuwi mung kowe dhewe. Wah, aku ya duwe sedulur wujude kethek putih jenenge Anoman. Wah, kowe tak kandhake dulurku Anoman mesti kowe bakal kewirangan. Anoman mesti luwih ampuh lah adalah adikku di Yai Bratasena. Jagat Dewa Bathara Hyang Rama dewaku. Ya dalah bareng pun Kakang rangkul marang si Adi. Aku kok mbok kipatyawu to. Kok mbok sampluk iki. Wah, salahe kowe ngaku-ngaku. Aku iki jare adimu. Lho, lah pancen sliramu kuwi adikku mergo sliramu mau nyebut yen to duwe dulur lanang wujude kethek putih jenenge Anoman. Yo, jenenge Anoman. Kowe ya kethek putih ning jenengmu Senggana. Lho piye to? Senggana ki ya Anoman, Anoman ya Senggana. Kuwi jenengku kabeh. Merga jenengku ki akeh Anoman Senggana Rama Dayapati Maruti Anjani Putra.
Kowe adikku ya, Di, kowe sedulurku nunggal bayu. Adikku Bratasena. Wah, aku durung percaya. Pancene kowe munyuk putih. Nanging yen Anoman ki wujude gagah gedhe kaya aku iki. Ora kaya kowe. Munyuk mung sak lengen. Oh, kowe kepengin ngerti wujude Anoman sing gedhe to? Wah. Yen pancen kowe iso mujud Anoman sing gedhe, aku lagi percaya. Oh, ngono. Yen ngono iki sawangen Bratasena. Bratasena sawangen. Anoman wis gedhe saiki. Wah, iso gedhe jebul. Yo, merga gedhe karo cilik kuwi manut kebutuhan. Nek biasa ya aku cilik. Nek muni kurda ya terus gedhe ngene iki. Piye? Wah, yo aku wis percaya nek kowe Anoman bali ya wujudmu mau. Wis percaya to nek aku ki Anoman ya kakangmu? Yo, aku wis percaya. Saiki gage kowe lunga. Lho. Kok lunga piye agewe ketemu kok kon lunga? Mergo aku lagi ana pakaryan. Babati Wonomarta iki. Di, pancene aku sengaja ngadang ning kene iki. Mergo aku ngeman karo si Adi aja mbok bacut ya, Di, mergo alas iki alas gawat kaliwat angker wingit kepati aja mbok bacut ki ya Di Bratasena. Wah, perkara bungah susah tak sandangi Dewi Sumingira. Kowe ora usah melu-melu perkara iki tak babatani Dewi alas iki. Bratasena nek duwe tekad kaya Gunung Waja. Ya. Nadyan kepiye wae, naden aku wis digajul. Kowe tetep sedulurku nunggal bayu, mula nek ana bot karepotane, Anoman kudu ngewangi tak ewangi ya Di Bratasena. Bawana Gana Margana. Oh, bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh, ladalah. Lah kok dadi negara Martani iki geger kaya ngene iki ora karuan. Beteng-beteng baluwerti padha rubuh. Inggih Regyanawati. Menika malah kathah para wadya ingkang sami krubuhan beteng kados pundi menika?
Wangune iki ana titah ingkang salah gawe wani mlebu kene. Sing sejatine beteng-beteng padha rubuh. Kuwi dikira wit balwerti kuwi mbok menawa dikira wujute watu. Merga iki pancen negara kajiman. Wah, cetha ana manungsa sing salah gawe. Wadya bala kajiman kabeh wae. Mara gage prapekana manungsa salah gawe iki. Nggih, ngesuaken dawuh ayo kanca budal-budal. Dongeng enthek si panunggal paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sama aja tindak kualat lah iya bener kanamu lali sumber katiwasan walah gawe rusak papan dunungku tak kira ya menungso jebul mung wujude kethek putih. Yen pancen kowe munyuk bisa omong lan duwe jeneng, kangge ngaku kok wis sapa? Takon nglawan aku. Anoman ya senggono balik takon kowe sapa? Wah, iso ngomong tenan. Jenengmu Anoman ya, aku Tumenggung. Pamegat Rikma. Munyuk Anoman. Kowe wis cetha gawe rusak papan dunungku ayo. Manuta kowe tak bondo, tak aturke ratu Gustiku. Sing gawe rusak yektine dudu aku. Nanging aku ya mung saderma ngewangi sedulurku nggone babat Wonomarta. Wah, tenan. Ngertine papan iki dikira alas, ngerti ya? Yen sejatine iki negara kajiman, ya iki negara mertani, mbuh ora idep. Bakune iki alas bakal dibabadi kuyasa negara munyuk elek. Manuta tak bondo yen pancen iso. Bondo bandan Anoman. Budya tak sembadani munyuk elek kakehan wus. Tiban tangan pecah sirahmu Singalena Prapting Lampus Pamegat Rikma. Ambako iki sing
Cocok tumbak, udane tumbak. Edian. Wah, Edian munyuk candiak. Edian. Iya. Ngece. Blayer kok ya. Cantik. Diar kowe. Mbok elok iki. Semangat Kang Warjo. Oh, kose. Ayo maju.
Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh ladalah. Iki menungso sing salah gawe. Wani ngrusak negaraku. Wong gagah gedhe wis sapa? Aku Bratasena. Wah, kowe sapa patih sapu jagat? Bratasena Nawaran. Kowe sing wis wani gawe rusak negaraku. Ayo manuta tak bondo tak princung sikilmu. Aja tak bupak mencelati kamu. Papan dunungku jebul ora bisa disangga eneng Bratasena iki ya ning aja girang-girang gemuyu Bratasena tamparana Jalasutra tampar kencana
kena daya kemandenku Jala Sutra tampar kencana. Nglumpuk tanpa daya nganti bosok madya ning kono. Wah. Aku iki kena dayane opo? Wah, aku ora iso mubah, ora iso musik. Aku ora iso mlawat. Wah. Ibu Gundi, punta kakangku Permati. Wah, kembar aku susulen. Aku tulung ana. Mulat moro Sang Arjuna punya kang kamanungsan kasrepan tinggaing mungsuh blagagag ugag sadulita mel Ndara ingkang Raka Ndara Bratasena sakniki saya sengkut anggenipun babat Wanamarta den ingkang kula lajeng-ajeng niku makartining Pandhawa limawit Pandhawa niku ngibarate driji 5 nek megar merdika nek genggem sentosa manunggal dadi siji
Iya Kakang. Sejatine aku ora mangu-mangu. Nanging aku nyawang wana mertani sing jembare semene iki. Kaya dudu sak lumrahe alas tak sawang saka permana jati. Kaya ana gegeten ingkang nanduki marang rosaning ciptaku Kakang Semar. Inggih Den, nggih. Pancen nyata niku. Nanging niki mangke saking panginten kula malah badhe wonten nugraha gedhe ingkang tumurun wonten mriki. Yen pancen Pandhawa duwe kabegjan gedhe sing dilambari prihatin lan talak brata lan makarya nyata Den. Iya Kakang. Kang mengkon ayo enggal sumusul Kang Mas Bratasena anggone bebantu anggone babat alas Kakang Semar. Inggih. Mang tindak riyen kula tansah tumuntat ndara. Aku nampa wisi ing dewa yen to negara kajiman ya negara mertani wis bakal kamanungsan. Tegese bakal ana wah-wahan kahanan. Mertani sing katone wujude alas gung liwang-liwung nanging sejatine gumlaring negara mertani. Nanging aku Begawan Anggara Warna, ya Begawan Wilwuk. Rumangsa duwe kewajiban ngreksa wana marta iki. Kelingan lelakon pirang abad kapungkur, aku iki maune ratu ing mertani jejuluk Prabu Anggara Warna. Nanging nalika semana merga saka pangamu ing Karung Kala kang Bandadok lawan Balasrewu ya Bathara Wisnu. Satemah bumi horeg. Aku banjur ngrungkepi marang putraku lima ya kuwi Yudhistira, Dandunwacana, Dananjaya lan Nekula Sedewa. Ewa semono aku malah banjur disotke wulun padha wenang dadi wujude naga. Parandene aku isih dikeparengake madeg pendhita mapon ning pertapan Pring Cendani. Yo
kalenggahan iki aku wis nampa wisiking dewa yen to mertani bakal kababar eling dawuh pangandikaning pukulun padha wenang lamun aku ketemu satriya panengah Pandhawa ya kuwi kang minangka dadi sarana babaring lelakon iki. Wah, yen ngono tak golekane satriya pamadyaning Pandhawa. Candhet tindak paduka. Iya, panjenengan kuwi sapa? Nadyan apa yaksa nanging nitik saka agemane sawijining brahmana. Inggih kasinggihan. Kula menika Begawan Anggara Warna lajeng keparenga nilakrami paduka menika sinten Raden? Ditepungake wae. Aku Raden Permadi. Raden Permadi dasar kepara nyata. Yen ngaten jandika menika menapa leres satriya pamadyaning para Pandhawa Raden ya dasar pancen mengkono perembahan ala dalah iki sing tak goleki. Bareng aku alaka lamun pamadyaning Pandhawa kok jandika banjur ngrungkepi pepadaku. Inggih Raden, mapan inggih namung paduka ingkang kula upati. Raden, kula niku ingkang reksa Wanamarta menika lan sejatosipun Wanamarta menika sanes wujuding wana gung liwang-liwung. Nanging menika negari mertani inggih negari kajiman. Nanging samangke sampun badhe kababar kamanungsan. Krana kula nampi wisiking dewa inggih lumantar jandika Raden Permadi menika ingkang dados sarana. Ingkang mekaten kula gadah pusaka 3 cacahipun monggo kula aturi nampi Raden Arjuna.
Saka jangandika maringake pusaka marang Permadi. Inggih Raden. Menika kangge sarana dene pusaka menika nami tunggal Jayeng Katon utawi Lisah Pranawa. Dene dayanipun yen dipun usapaken netra saged prisa. Saged prisa wujudan ingkang boten kasat. Ingkang nomor kalih menika watu timpuru. Dayanipun menawi kabalangaken saged mangsulaken dhateng wujud doing muni mula bukanipun. Yang kaping 3 menika oyot bayura. Menika saged kangge piandel monggo, monggo Raden. Gonjang kanjeng langit kelap-kelap liragincang resang mawe kandruk ing anakku ngger punta lan kowe kembar inggih Bu wonten dawuh inggih Bu inggih Ibu kadangmu Bratasena tumandang babat Wanamarta nanging punipun antuk sasmitaning Jawata menawa bakal ana nugraha gedhe tumrap anak-anakku para Pandhawa nanging srananing lahir angudi kardi ing batin ngesti marang Hyang Agung kula Pandhawa putrane Prabu Pandhu bocah 5 manunggala dadi siji ibarate driji 5 yen megar merdika yen genggem santosa inggih Ibu. Nyuwun pangestu Ibu, ayo kembar enggal sumusul marang Kakang Dimas Werkudara. Kena dayane apa? Ora iso mubah, ora iso musik. Wah, ora iso nglawat. Wah. Truk, ngopo? Ana watu iso omongan.
Ana sesuatu, ana swarane ora ana wujude. Nang endi, Gong? Ana kuwi. Tenan ora, Gong? Lho, paran ana. Wah, Lho, kuwi. wah, kudu lunga. Kok Gong? Njaluk tulung barang ya, Gong? Wah, iki mulai ora beres iki. Yah meniki do lagi metu-metune. Heeh. Nang kene wae Gong ndak mah pangan buta apa-apa ngene kono. Heeh, sing kene iki wae. Wis ben Sarmadi kemen dhewe ka. Anu, Ndara Permadi. Ayo, wong ampuh kok bar entuk pusaka barang to. Heeh. Wah. Ibu Kundi, Punta kakangku. Permadi kembar. Wah, aku susulen. Aku tulungono. Wah, duh Kakang Mas. Mboten nginten yen Kakang Mas Bratasena kasangsa wonten mriki. Nanging Kang Mas pusaka paringanipun Begawan Anggara Parna menika mugi saged dados sarana waluyanipun Kang Mas Bratasena. Wah. Cah bagus Permadi. Wah, tak trimo banget nulungi karo kakange. Iyung. Nggih Kang Mas ning ampun ngampleng to. Menika sampun sak mestinipun ya. Wis ayo Permadi. Wah, tak kanthi mbajutke laku. Nggone awake dhewe babat alas mertani yayasa negara anyar iki. Yai Dandun Wacana Yai Dananjaya lan sirana kula Sedewa. Wah, yo piye Yudhistira kakangku? Ana apa? Kowe iki ora tenguk ning kene. Senengane kok. Iya mundur. Wah, nyerimpeti. Kula wonten dawuh sapa sing nyeluk kowe iki? Wis saka pangrasaning pun Kakang, iki kaya wis bakal antuk trontong-trontong pepadang. Nggone awake dhewe nedya ngupadi panitisan jumbuh kelawan sabdaning pukulan Hyang Bathara Darma. Lan ora suwe maneh negara mertani bakal kababar kamanungsan Yai. Yo, kalamun mengkono kabeh mung kudu ikhlas lahir batin.
iki yo patih gedene ranjamak ning kene. Wah, kowe iki mbok yo rumangsa awakmu gedhe. Dol kowe. Waduh. Arep lapor kowe kleru aku. Ono padha Kanjeng Dewaji. Nyuwun pangapunten yen kula nyela-nyela. Patih sapu jagat sajak sumengko. Ana wigati apa sinuwun? Dadosna ing ngawuningan bilih negari mertani dipun risak titah ingkang salah damel, dipun rusak kayan titah ingkang salah damel. Ana ing mertani jebulna satriya kang wani mlebu ana ing wewengkonku ya negara kajiman mertani nanging ingsun wis uninga lamun sira iku para satriya Pandhawa 5 ngono inggih dahat kasinggihan lajeng paduka menika sinten kauning ana Raden ingsun iki Prabu Yudhistira ingkang mengkoni wana mertani kene lan iki uga kadangku Pandhawa inggih menawi tetela paduka cikal bakal ing mriki kula nyuwun gungan keparenga paduka mengestoni anggen kula badhe bebadra wonten meniki lan kula sekadang badhe nderek ngayom dhateng paduka miwah manunggaling samukawis kalian paduka Yaya Punta mapan ingsun wis uninga lamun Puntadewa lan Puntadewa den ayungi dening pukulun Bathara Darma ingkang mengkono Yudhistira sekadang bakal manjing ana ing jagatmu Dandun Wacana bakal manjing ing Bratasena Dananjaya ing Permadi Nakula Sedewa uga manjing ing kembar Pinten Tangsen mung wae rening negara mertani uga wis kababar kamanungsan aku titip negaraku mertani iki dadi negara ngamarta mangsa Baranganira ngembat ing ring praja ayamono para kawula dimen urip ingkang samat sinamadan urip ingkang daya dinayan lan kebak ing katentreman rahayu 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 Punta